Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafa'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Ida futiha arikalane den buka laka kedue sira apa wajihut ta'arufi, wajah apa wajah minat ta'arufi saking ta'aruf. Fala ubali moko ora masalah angkola yen to sithik apa amaluka amal sira. Para bapak, suruh sedherek-sedherek ingkang kula hormati, kalau Gusti Allah Subhanahu wa taala niku buka pintu makrifat dumateng kita semua. Dumateng kita semua ini bahasa kalau Allah Subhanahu wa taala membuka pintu makrifat kepada kita semua, maka fala ubali angkola amaluka. Walau kudune tiyang niku lek pengen makrifat gini Gusti Allah, itu kudune gawe amal sing kathah. Wiritane sing kathah, posone sing kathah, salate sing kathah. Kudune ngoten. Dan istiqomah. Jadi karena seperti didhawuhi Syekh Muhammad Ibn Athaillah di dalam bab lain di kitab ini, bahwa amal ibadah kados min adkarin aw sholatin aw adkarin dikir-dikir segala sesuatu niku sing saged dados anwar, dados madangne ati kula panjenengan sedaya, sehingga dengan padange anwar niki kita akan semakin mengenal dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kudune ngoten. Tetapi kalau Allah Subhanahu wa taala karep niku fala ubali angkola amaluka. Lek Gusti Allah karep niku walaupun amale dhewe sithik niku mboten masalah. Lho, para bapak, niku Gusti Allah caranya memperkenalkan dirinya kepada kita. Lek awake dhewe ngenal Gusti Allah niku mboten saged. Awake dhewe ngenal Gusti Allah niku mboten. Karena makalah yang terkenal Pak Yai Saiful, terus kan para ulama-ulama dulu kan araftu rabbi bi rabbi kan ngaten. Jadi kula mengenal Allah itu dengan Allah. Lek awake dhewe mengenal Allah dengan pola pikir kita, dengan ilmu kita, dengan kemampuan kita, niku mboten bakal. Sing saged niku Gusti Allah memperkenalkan dirinya kepada kita. Garek awake dhewe paham napa mboten lek dijak kenalan bendina kali Gusti Allah. Para bapak, dawuhipun Syekh Athaillah teng bagian lain teng kitab mriki didhawuhaken ngeten. Idza aqtaka ashhadaka birruhu wa idza mana'aka ashhadaka kufruhu. Lek Gusti Allah niku paring, Gusti Allah niku memberikan kita contohnya kesehatan, contohnya rezeki, contohnya napa Pak? Pak sing penak-penak niku contohnya napa? Sehat. Sing durung rabi dikai bojo, sing durung gadah anak dikai anak, sing gak duit dikai duit, sing lara di parasne, gadah penggawean sing penak. Niku sakjane para bapak sebenarnya Allah Subhanahu wa taala ashhadaka billah. Sifat-sifat apike, asma apike niku saat niku ketok. Mbak kula panjenengan sedaya saged nggih. Lek pas ngerokok niki, ya mboten pas ngerokok, pas ngerokok kabeh. Ngerokok niki ya Allah, Gusti Allah ngekeki rezeki Ar-Razzaq. Pas awake dhewe maem panjenengan sedaya dahar, ya Allah Gusti Allah niku
Sing memberikan makan itu apa? Ar-Razzaq. Anu Ustaz. Ustaz yang tahu. Yang memberi makan as-somad, al-mun'im dan seterusnya. Yang melindungi pas sampai dhewe masih sehat segar bukan ini al-mu'min, al-muhaimin, as-salam. Gitu Pak nggih. Al-hafid. Pas awake dhewe diparingi napa? Kali Gusti Allah niku diberikan kesehatan kayak gitu, berarti Gusti Allah sedang menunjukkan sifatnya atau sedang menunjukkan asmanya. Kabeh niku carane Gusti Allah berkenalan. Mengko awake mlampah ngoten niku akale Gusti Allah ketok. Awake dhewe ngomong niki tak kalime Gusti Allah ketok. Awake dhewe napa ambekan niki hayate Gusti Allah ketok. Awake dhewe karep niki awake dhewe berkehendak itu iradahnya Allah ketok. Awake dhewe mikir niki ilmune Gusti Allah ketok. Awake dhewe ngrungokne niki samake Gusti Allah ketok. Awake dhewe ningali niki basore Gusti Allah ketok. Masya Allah, setiap detik 0, sekian persen detik tidak ada satu pun Gusti Allah Subhanahu wa taala lepas dari mengenali awake dhewe dumateng biar dumateng Bapak juga sedaya. Kudune ngeten iki kita iki sadar nek dijak kenalan kali Gusti Allah setiap saat. Dados semakin banyak rezeki kita. Masya Allah jenengan angsal dhuwit 1000 misalnya sadian napa ngeten nggih. Angsal ngoten Bu nggih. Dados sadian misalnya 1000 ngoten niku angsal dhuwit 1000. Alhamdulillah ya Allah Ar-Razzaq. Mengke angsalnya 1000 Ar-Razzaq. 10.000 10 kali Ar-Razzaq. 10 kali Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan Ar-Razzaqnya kepada kita semua. Jadi tiap yang ngeten iki semakin sugih semakin marifat dari Gusti Allah betul. Dan semakin kita juga ngoten. Masya Allah, hari ke hari ya Allah. Hari ke hari kita semakin ya Allah Gusti Allah sing saya al-hafid disehatne koyo ngeten. Dijogo koyo ngeten. Assalam dislametne. Al-mukmin diamanke ngeten iki. Terus nomor 5, assalam al-muhaimin dipelihara. Masya Allah kok panjenengan sedaya tidak pernah lepas dari itu semua. Nah, kudune yang seperti ini semakin banyak umur kita punya, semakin kita juga mengenal Allah Subhanahu wa taala. Nah, ngoten lagi. Nah, kudune ngoten, semakin banyak rezeki, kita semakin kenal Allah, semakin banyak umur, kita semakin kenal Allah, semakin banyak jalan yang kita lakukan, semakin banyak kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Terus sebaliknya. Wa idza mana'aka wa idza mana'a menyegah sapa Allah ka ing sira ashhada moko nyekake sapa Allah ka ing sira kohrohu ing kohare Gusti Allah ing panyerene Allah. Kula panjenengan sedaya kadang-kadang ya lara barang to Pak nggih. Lara barang, kadang-kadang lagi duit barang. Kadang-kadang dipaido wong barang. Kadang-kadang dilokne wong barang. Kadang-kadang terhina juga. Kadang-kadang luwe juga. Para bapak, kalau Gusti Allah mana'a nyegah, itu sebenarnya Gusti Allah juga sedang memperkenalkan sifat koharnya. Iki lho aku sing kuat. Iki lho aku sing mampu. Al-Qawiyyu al-Matinu. Iki lho, awakmu gak iso apa-apa. Awakmu iso usaha, gur nandur tok, tapi pangan tikus, panene urusanku. Carane ngenalne Gusti Allah ngoten niku. Sampeyan lara iki, wingi sehat ya. Lara iki, berarti Gusti Allah bilang awakmu gak iso apa-apa. Awakmu lemah. Aku sing qadir. Al-Qadir iku Gusti Allah, sing duwe kudrat niku Gusti Allah. Sampeyan lemah, berarti kita terlihat kelemahan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah Pak iki. Awake dhewe kesandung niku. Aduh sing iso selamat ning Gusti Allah, aku ora iso apa-apa. Nah,
Jadi semakin begini, apakah itu susah atau senang, apakah itu diberi atau dicegah, apakah itu diberikan kebahagiaan atau diberikan cobaan, sebenarnya itu adalah cara Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenalkan dirinya pada kita semua. Fahuwa ta'ala muta'arrifun ilaika. Fahuwa ta'ala mengetahui Allah Ta'ala iku muta'arrifun kangenalake sama Allah ilaika manusia. Niku cara Gusti Allah memperkenalkan dirinya kepada kita semua. Dan terus kalau dengan cara seperti ini para bapak, hari demi hari makrifat kita kepada Allah semakin bertambah, makrifat kita kepada Allah insya Allah semakin bertambah. Dan mungkin ada yang dibahas, monggo, kalau bersilakan. Alhamdulillah. Monggo. Kita amalkan, kalau kita hadiahkan ke kedua orang tua kita masih punya bagian dari itu. Kalau kita sudah kita hadiahkan kan. Sedangkan tadi katanya kalau ingin mengenal Allah kita harus ingat bahwa Allah itu selalu mengenalkan kita setiap saat. Jadi apakah amalan ataupun sesuatu yang kita hadiahkan kepada orang tua kita masih punya, masih ada bagian dari itu atau gimana? Kalau masih punya ya insya Allah mungkin berarti kita kan nggak ragu-ragu lagi. Ya. Karena selama ini itu saja. Kadang-kadang saya sampai mau menghadiahkan sholat yang saya kerjakan untuk orang tua. Karena waktu orang tua hidup saya tidak bisa berbuat apa-apa. Tapi apakah kalau saya hadiahkan ke orang tua, saya sudah melakukan apa? Begitu. Itu. Jadi mohon penjelasan dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Nah, ini untuk menjawab amalan pertanyaan dari Pak Gufur itu, saya pernah dari pengajian Gus Raul Sarwoso. Dan suatu saat beliau itu didhawuhi Yai Nurul Huda Jazuli, abahipun, awak aku aja sampai kecemplung rokok gara-gara awak. Jadi amale anak niki otomatis nggawa ya. Kalau kita berbuat baik, tiap semua kediman. Mboten usah kita hadiahkan saja sudah kediman. Panjenengan ngeten iki para bapak. Panjenengan ngeten iki nggih, ngaji ngeten iki walaupun tanpa niat nyedekane ngaji jenengan kene tiyang sepuh, itu tiyang sepuh bener. Apalagi kalau di niat disedekahkan dan tidak mengurangi pahalanya panjenengan. Ngeten nggih, tidak mengurangi itu ya. Padha karo nggih gampang-gampangan nggih, contoh. Kula lek misalnya kirim napa Pak? Kirim file, kirim lagu, kirim video. Misalkan kula kirim video teng Pak Gofur. Kira-kira video kula kelong napa mboten? Kan mboten ta nggih. Nah, insyaallah semacam itu juga. Dan terus kula panjenengan sedaya berbuat baik kagem orang tua niku tidak ada mengurangi pahala kita sama sekali. Pun ngantos saja mikir bahwa tak ambil wong tua terus aku lagi ganjaran. Entar lho ganjaranku boten wonten, Pak. Boten wonten. Kita juga dapat pahalanya kita birrul walidain kali yang sepah. Kan itu nggih. Karena tiang sepah niku walaupun sudah meninggal dunia, kita tidak akan pernah berhenti untuk bisa birrul walidain kepada beliau. Kita bisa melakukan apa saja untuk birrul walidain kepada beliau, termasuk kita melakukan kebaikan itu. Ini tuh karena untuk malil abad lil abna dan seterusnya. Pak Gofur gitu. Terus pada intinya Pak tentang cara
cara makrifat tadi niku ngoten niku. Cara makrifat awake dhewe garek niteni ngoten Pak nggih. Kaya ngeten iki mengke turu ngoten niku Gusti Allah Al-Mumit. Besok kita bangun Al-Muji. Alhamdulillahilladzi ahyana. Ya Allah aku jenengan uripne. Bu, ngapunten, jenengan lek nglilir pertama kali sing kelingan napa Bu? Butuh kan. Napa? Lek badhe pas nglilir ngoten niku. Begitu sadar niku sing kelingan napa biasanya? Tak jenengan jangan zaman sakniki lho nggih. Biane kok Mas balus sapa ngoten. Tak ada niku lho. Niku nggih bagi. Nah, iki mah aku ben mabungi kan bisa telepon balik ke porong dan seterusnya. Loh, padahal kudune begitu kita bangun yang kita ingat pertama Alhamdulillahilladzi ahyana. Ya Allah, jenengan ingkang paring sampun nguripaken kula malih. Nah, jadi kalau sudah pagi didasari itu, kalau sudah kita pagi didasari Alhamdulillahilladzi ahyana, sadar bahwa hidup kita itu adalah dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku dasare tok lak awake dhewe arep urip ora iso urip dhewe, Pak. Akhirnya akan sadar seperti itu. Nah, mungkin tidak apa, tentunya nanti juga tidak akan bisa memberikan rezekinya sendiri, tidak akan pintar sendiri, kabeh tergantung kali Gusti Allah. Karena pagi sudah kita dasari dengan alhamdulillahilladzi ahyana. Terus napa malih Bu? Emang ndonga napa malih biasanya? Kalau bangun tidur, kalau tasik tenturon apa? Langsung boleh pitik. Langsung boleh korek. Langsung. Loh, niku lek gawe Imam Al-Ghazali Hidayah niku kalau pagi kita ketika bangun niku kudune langsung gadah niat ora bakal mendolimi kalih wong Islam. Aku kok lek ketemu sapa ora tak kerjai wis. Jadi ngeten iki arep badhe ngamuk mboten sida, Bu. Sesuk ditenono ya, ditinggal turu terus mari ngono. Iya. Lek arep kalau sudah bangun tidur itu bagusnya kita niat untuk tidak mengganggu orang Islam, tidak mendolimi orang Islam, dan niat memberikan manfaat untuk siapa saja. Aku kok ketemu wong walaupun mesem tak sedekahi. Aku kok walaupun ketemu kalau ketemu orang lain, napa Bu? Wis mbuh caraku pokoknya nyenengne wong. Kalau sudah pagi dibungkus pertama alladzi ahyana ba'da amatana, terus niat untuk tidak berbuat buruk, niat untuk berbuat baik, insya Allah hari-hari kita akan diwarnai kebaikan-kebaikan. Ngaten nggih, tetes ngaten. Nah, itu malih monggo para bapak tentang bahasa niku wau. Kategori apa wijhatun wajah suci minata arufi saking perkenalan fala tubali moko ora ana masalah ma'aga sartane ta'aruf apa angkol lain to sithik apa amal uga amal sira fa innahu moko sak temene kelakuan iku mafataka orang buka sapa Allah ha ing ya Allah ta'aruf wijhatun minat ta'aruf laga kedua sira wa huwa hale utawi Allah iku yuridu ngarepake sapa Allah ayat ta'aruf fa ing yen to kenalake sapa Allah ilaika maring dados para bapak kalau awake dhewe niki moro-moro kaya Gusti Allah banyak lho nggih tiyang koyoke ora jelas ibadahe, ora jelas salate, tapi tiba-tiba orang itu ya Allah, aku mampu masya Allah rumangsa cek wilik, rumangsa inom,
Sing apik Gusti Allah Bapak-bapak itu adalah merupakan wijhatun minat ta'aruf, bagian kecil dari cara Allah memperkenalkan dirinya kepada kita. Tiang niku kok nyadari gobloke. No, bahasa sing luwih halus timbangan goblok itu nanti no. Bodoh. Oke. Nah, tiang niku lek sadar gobloke. Mboten mawon kira angel kan. Nggih. Sadar apese inone, sadar melarate, sadar kecilnya, itu sebenarnya itu adalah Allah Subhanahu wa taala sedang membukakan wijhatun minat ta'aruf, bentuk daripada makrifat. Karena man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Barang siapa kenal dengan hinanya diri, maka dia akan kenal dengan betapa sucinya Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa kenal dengan bodohnya diri, maka dia akan mengenal betapa pintarnya, maha pintarnya Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa mengenal betapa kecilnya diri ini, kita akan mengenal kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, yang membuat kita tertutup dari Allah karena kehebatnya ilmunya Allah yang la yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Iki kok aku repot. La yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sing cilik sing gedhe kabeh ketok Gusti Allah. Gusti Allah wa huwa ala kulli syai'in muqit. Kabeh meliputi, itu tidak akan terasa oleh kita kalau kita masih merasa pintar. Kita masih merasa hebat. Hebatnya ilmunya Allah itu tidak akan terasa oleh hati yang merasa pintar. Demikian juga kebesaran Allah sendiri. Luar biasanya tadi. Kalau nanti dari pengajian Kiai Haji Mustafa Bisri Ustaz, beliau itu mengibaratkan gitu. Tata surya sing sak bumi iki, planet yang besarnya sak bumi iki kata nang mboten Pak. Teng dhuwur mriku. Kata to Pak Joko nggih. Kata nggih sing jauh lebih besar daripada bumi iki kata. Jenenge ndelok bintang-bintang teng langit niku sak wonten niku pirang miliar niku. Niku sing sak bumi-bumi niki kata. Saiki awake dhewe kira-kira didelok kok bintang mriku kira-kira sepiro? Napa? Bumi itu ya segitu itu, sekecil sebesar debu itu. Terus Indonesia segitu, semakin kecilnya. Kalimantan Timur segitu, Kutai Kartanegara segitu, Separe segitu, Pak Yen sepiro? Jadi, masya Allah. Tapi kebesaran Allah yang sehebat itu tidak akan terasa di dalam hati yang terasa besar. Terus pertama, lek kalau panjenengan sedaya teng ati niku masih duwe rumangsa gedhe, rumangsa pinter, ketuntut Gusti Allah. Tapi sebaliknya, jika kita merasa hina, merasa asor, merasa jelek, merasa bodoh, maka hebatnya Allah itu akan terlihat oleh kita semua. Sing hebat itu aku tapi Gusti Allah. Sing suci itu aku tapi Gusti Allah. Sing gede itu aku tapi Gusti Allah, dan seterusnya dan seterusnya. Nah ini para bapak ini. Jadi kalau orang seperti itu bisa mengatakan seperti itu idza futika laka wijhatun minat ta'aruf fala tubali anqala amaluka. Ya. Terus jadi lek makrifat niku Gusti Allah sing menghadiahkan kita.
Jadi awake dhewe niku mboten usah kegedean rumangsa terus aku mabungi iki wis iso bedhek-bedhek kok judul. Aku ditekawi wong nomor bedhek kok pas, berarti aku makrifat iki. Kudu ngoten, Pak. Aku kok bedhek kae sing atine wong kok ngene kok bener. Niku dudu. Makrifat niku sing ngoten niku. Tapi makrifat itu ketika kita mengenal kehinaan diri kita yang seperti itu tadi dan mengenal kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sabab saja, walaupun satu titik saja, kita merasa bodoh saja, kita merasa Allah yang maha hebat saja, itu sudah termasuk bagian daripada bentuk perkenalan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, terus alam ta'lam apa to weruh sapa si apa to ora weruh sapa sira ana ta'arufa ing sak temene kenalan iku huwa utawi Allah iku muriduhu kan nekake sapa iku muriduhu kan nekake ing ta'aruf alaika ing atase sira. Terus sing kenalne niku Gusti Allah. Terus ta'aruf niku kok gene Gusti Allah. Wal a'malu utawi pira-pira amal iku anta utawi sira iku muhdi kang hadiahake ha ing amal ilaihi maring Allah. Dados lek Gusti lek makrifat niku kok ngene Gusti Allah kagem awake dhewe, lek amal niku awake dhewe tengene Gusti Allah. Dados makrifat itu sama sekali bukan hasil analisa kita, hasil pikiran kita, bukan. Makrifat niku Gusti Allah ngucawi tengene kula panjenengan sedaya. Nah niku. Wa aina ma tuhdi wa aina ma intibaran. Tuhdi ngadiahake sapa sira ing ta'aruf ilaihi maring Allah. Mima saking barang buatan utawi Allah iku muridu kan nekake sapa Allah ing ma'alaika ing atase sira. Jadi kalau makrifat itu adalah betul-betul hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, jadi dan sebenarnya bentuk-bentuk cara memperkenalkan Allah kepada kita itu semua totalitas kehidupan kita itu adalah cara Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan dirinya kepada kita. Benar kan, mungkin itu yang dibahas moga terus semuanya. Ya Allah, alhamdulillah. Manaria, monggo. Fa inna hadiyatal abidi karena sak temene hadiah kawula wong kang banget ngawulane wa ikanat senajan gedhe apa hadiah iku wa ikanat senajan ana apa hadiah iku jalilatan gedhe dia utawi hadiah iku hakiratun cilik ino binisbati kelawan bangsa ake ila hadiah sayyidi maring hadiah tuan wa ingkanat senajan ono apa hadiah sayyid iku kolilatan cilik utawa iku kolilatan gede. Para bapak sedaya niki damel logika awake dhewe maringi panenan kacang, dele, jagung 10 truk dikirim ke istana. Kira-kira kajen apa mboten, Pak? Kira-kira akeh kajene apa mboten? Mboten nggih. Lah kok sakmono mboten nggih. Tapi lek misalkan Pak Jokowi maringi awake dhewe dhuwit 10.000. BLT. Tapi sing rome langsung Pak Jokowi, Pak. Misalnya Pak Latif langsung paringi duit 100.000 ditandatangani Pak Jokowi untuk Pak Latif. Kira-kira niku walaupun nilainya 100.000 gede napa mboten? Dijimat biasanya. Dijimat itu berarti gede. Loh, demikian juga kita dengan Allah nggih ngoten.
amale awake dhewe niku ya salat, ya poso, ngaji sak pinunggalane niki lek terus diatur ning gene Gusti Allah niku boten enten apa-apa. Boten enten apa-apa. Mulane para ulama riyen niku boten gampang kegeeran, Pak. Tiyang sakniki mawon gampang kegeeran karo amal niku. Lekas tahajud terus dina berturut-turut ngoten niku wis. Aku lek tahajud bisa kaya mugi, ngoten niku lek monggo. Masa sing kepes pindho ngoten mawon nek aku ya rancung nang kemes itu. Orang-orang sekarang ini banyak mengadakan amal. Kalau ulama-ulama dulu, masya Allah, Pak. Karena beliau memandangnya kepada Allah, ya Allah, sholatku ini tidak kenapa-napa nih. Kalau cerita nih, Pak. Jadi muridnya, gurunya Imam Ghazali, Ustaz, namanya Syekh Abu Bakar Marok. Itu kalau beliau habis sholat itu wisin kali Gusti Allah. Saya itu kalau habis sholat itu isinya gini Gusti Allah itu melebihi wong wedok sing ketangkep zina. Sampai kaya ngono kuwi lho, Pak. Isine kalau Gusti Allah, ya Allah, weh sholatku niku. Hina sholatku niku. Lho, terus mulane tengene kitab Minhajul Abidin niku caranya Imam Ghazali supaya kita tidak membangga-banggakan amal kita. Awak dhewe mungkin insyaallah kan. Lan delok niku lho. Delok sak lingkungan iki napa sak ora nek wong liya sak kamar ngoten mawon. Bagaikan tak dalam tempurung mawon iki. Napa lek duwe kanca sing ora patek salat gak awake rajin salat. Ampuh aku. Nek salat niku lek awake pun mulai rumangsa-rumangsa ngoten Pak nggih dibanding nih. Waline Gusti Allah sing salat itu pirang ewu mawon. Nabi Gusti Allah niku pinten ewu mawon. Tiyang mukmin sing salate luwih apik karo awake dhewe niki timbangane awake dhewe niku pinten juta mawon. Jadi dipikir ngoten lho Pak iki. Nah, sehingga kita tidak akan pernah merasa kegeeran dengan amal-amal kita. Sing tahajud bukanlah kita tahajud. Mungkin sak separe gulung pira ngoten nggih. Tapi dibandingne wong sak donya. Terus mboten sak dibandingne wong sak donya mawon. Dibandingne tahajude para wali biyen. Dibandingne para santri-santri biyen, para ulama biyen, para napa? Para tiyang-tiyang sepuh biyen. Ya Allah, lah kok gur koyo ngene atik wis sombong. Ngoten apa iki? Dados kula panjenengan sedaya kalau semakin kita sadar bahwa yang kita berikan kepada Allah itu belum ada apa-apa. Belum ada apa-apa. Jadi kita jangan kegeeran bahwa wah normalnya dihitung nggih. Aku lek maca Quran. Quran itu kan katanya betul Ustaz nggih. Kalau kita dalam keadaan suci, satu huruf ganjarane 10 kan ngoten ta nggih. Lek kita di dalam sholat, satu huruf ganjarane 50 ngoten ta nggih. Berarti aku wis maca Quran piro? Berarti dina iki ganjaran wis akeh. Aja kegeeran dhisik ngoten. Niku lek gue Gusti Allah ora enek apa-apane, Pak. Kan ngoten ta nggih. Tetapi sebaliknya. Niki. Sebaliknya fa inna hadiyatal abidi krono sak temene hadiah kawula wa ikana senajan gedhe wa ikana senajan ana apa hadiah iku jalilatan gedhe iya utawi hadiah iku hakiratun ino binisbati kelawan bangsaake ila hadiah sayyidi maring hadiah pangeran wa ikana senajan ana apa hadiah sayyid iku qalilatan didik. Tapi lek Gusti Allah maringi makrifat paham. Walaupun satu titik hanya kemakrifatan, kita paham. Ya Allah, ternyata ya Allah sampean pemurah saestu. Awake dhewe kan kadang-kadang berasa ngoten to Pak nggih. Awake dhewe niki masyaallah pas lagi duit belas ngoten niki kok moro-moro enek wong nulung. Jenengan kelingan sing nulung napa kelingan Gusti Allah, Bu? Kelingan nulung. Lagi-lagi sing nulung niki dereng berarti. Masyaallah pas mlaku duit belas. Utawi ditagih kreditan.
anak loro, pitik didol ucul. Nah, dilaan itu moro-moro ada orang nyumbang, tiba-tiba ada orang, Bu ini ada uang sedikit untuk sampean. Masya Allah, kalau jenengan itu melihat itu dari Allah, ya Allah, jenengan itu ya Allah, ya Allah, ya Allah, itu adalah bagian kecil daripada manusia. Jadi dilatih Bu nggih, benjing lek enten tiyang dodolan, napa enten tiyang tumbas, terus jenengan angsal, ya Allah, niki kan saking panjenengan. Ngoten nggih, dilatih ngoten. Kok delok sawah pun mulai tukul, ya Allah saking panjenengan. Kok mulai etem beras, ya Allah saking panjenengan. Mungkin mari ngeten pasal pengajian iki delok daringane masing-masing disyukuri. Ya Allah, tasik panjenengan. Dompete didelok, ya Allah tasik enten sing ngene panjenengan. Kulkase didelok. Kosong. Lek kosong berarti jenengan cukup. Ya ngoten mawon nggih. Dadi semakin begini, semakin kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Niku lek sadar ngoten niku walaupun cuma segitu itu begitu indahnya. Begitu besarnya nikmat itu dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, alhamdulillah. Anna hadiyatal abdi ing atase sak temene hadiah kawula guna ing dalem kene panggonan nafkuha kang utawi manfaate hadiah aidun kan bali alaihi ing atase abdi la ala sayyidi ora ing atase bendoro. Para bapak, awake dhewe lek ngirene adkarin au sholatin au nahwihi, baik itu zikir, baik itu sholat, baik itu sedekah, niku ganjarane kagem sinten Bu? Damel Gusti Allah napa nggih awake dhewe? Damel awake dhewe to nggih. Berarti awake dhewe niku mboten ngadihane napa-napa kali Gusti Allah nggih. Wong toh itu pun juga punya itu pun manfaatnya untuk kita. Gusti Allah niku wis wong sak separe niki laran Jumatan kabeh ngoten niku kira-kira ya ora apa-apa. Karena apa? Jumatan itu kembalinya kepada kita, bukan kepada Allah. Nah, mboten disembah wong sak donya ora masalah bagi Gusti Allah. Nah, jadi kula panjenengan sedaya harus sadar bahwa walaupun kita menghadiahkan sholat, zikir dan sak pinunggalane niku cilik di hadapan Gusti Allah, dan manfaatnya itu bukan untuk Gusti Allah, untuk kita juga. Jadi kita nggak usah kegeeran dengan ibadah kita. Niku. Terus Wakasiluma utawi kasile barang dukira kang wis den tutur apa mah ana qalilal amali ing satemene titike amal ma'al ma'rifati sartane ma'rifah iku khairun luwe apik min kasiril amali saking akeh amal biduniha kelawan tanpa ma'rifat. Para bapak, kesimpulannya amal yang dilakukan dengan makrifat itu walaupun kecil itu nilainya jauh lebih hebat daripada amal yang dilakukan tanpa makrifat. Amal sekarang makrifat itu contohnya pripun Pak? Contohnya niku lek Kanjeng Nabi niku Ustaz nate to di waktu didangu oleh Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi panjenengan niku kan dosane sing mata akhara wa mata qadam kan wis diampuni kan ngoten to nggih. Nah, terus dawuh Kanjeng Nabi afala aqulu abdan syakura, aku kudu bersyukur Aisyah. Aku ibadahku itu bersyukur. Masa aku dudu wong sing bersyukur Aisyah. Nah, niki ibadah yang berdasarkan makrifat Kanjeng Nabi itu salah satunya seperti itu. Salah satunya dia nyadar saja dengan nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan nggih ngoten Pak iki. Masya Allah,
awake dhewe niki dikai mripat sing sakit kena delok. Terus muni masyaallah, matur suwun ya Allah. Ya Allah jenengan pisan niku jauh lebih baik daripada ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tak kurang ngerti. Ngaten Pak nggih. Karena apa? Di napa makrifat napa dzikir yang langsung dibarengi dengan rasa makrifat. Demikian juga sholat panjenengan, demikian juga sedekah panjenengan dan seterusnya dan seterusnya. Amal yang dilambari oleh hati yang makrifat itu, walaupun itu sedikit, jauh lebih baik daripada amal yang tanpa makrifat walaupun itu banyak. Faidah kasola alikalani hasil lisaniki kedua wong kang salik wong kang abadalan apa ba'dil makrifati sebagian makrifat yang bagi sayukjo apa ayu wajihan yen to ngadepake sapa salik qalbahu ing atine salik ila hadrati maulahu maring bendorone maring hadrati bendorone salik. Lek jenengan pun gadah makrifat ngeten iki para bapak niki kudune sudah seharusnya terus menerus hati kita hadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita ingat terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun ngeten iki masyaallah. Jenengan ora duwe beras aman, ora duwe duit aman, gaji telat aman, utang pun dibayar yo aman, kreditan teko rong bayar yo pangga aman insyaallah. Bang, datang awal dia. Moga-moga, lain mesti dibahas, moga. Ya Allah. Di Quran itu orang-orang yang seperti itu disifati dengan bala ya khofuna laumata laim. Tiang-tiang ngeten niki dilokne wong kaya napa mboten masalah. Bukannya tiang berbes bukan loh nggih. Tapi memang karena dia asik dengan perkenalannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Pak ngapunten, jenengan misalnya wis karo presiden, nanti karo presiden, cedhek karo presiden. Niku kira-kira dilokne Pak RT ngaruh mboten? Dilokne Pak RT kan mboten ngaruh to nggih? Nah, karena apa? Kita sudah dekat dengan orang yang berkuasa hebat. Demikian juga kalau kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau dilokne menungso sama sekali enggak ada masalah. Alhamdulillah.